Sekak. Kamtiah, wadon umur 40 tahun iku besengut. Ulate peteng pindha mendung angendanu saben bojone entuk lawan main sing imbang. Yen wis ngono, kadang nganti tekan sore anggone Sekak lagi rampung. Mudhakir bojone Kamtiah kaya-kaya ora ngrewes. Ora ana rasa pangrasa menawa mrengute bojone mau merga saka pokale. Tetep wae katrem mentelengi pion-pion catur sing ditata ing ngarepe. Kaya-kaya eman-eman menawa nganti uwal saka pandelengane. Sebab yen nganti lena salah njangkah, mbuh jaran, mentri, beteng, apa maneh patihe bakal kecaplok dening mungsuh. Sejatine pakartine Mudhakir mono ora ngrugekake sapa-sapa, klebu Kamtiah. Jer Mudhakir mung nuruti hobine, hobi kang ora mbutuhake ragat. Mung wae Mudhakir pancen sok kliwat taker. Menawa entuk lawan main sing imbang banjur lali sakabehane. Wekasane samubarang gawean ora kecandhak. Klebu nyapu plataran ngarep kang lumayan jembar lan siram-siram tanduran. Selagine ana uwong totok-totok lawang arep ngeteri berkat wae wegah mingset. Trima bengak-bengok ngundang bojone utawa anake dikon nampani. Awan kuwi anggone Sekak kang kawiwitan jam 11 lagi rampung ngarepake jam 5 sore. Sawise lawan maine pamit mulih, Mudhakir lagi pono menawa Kamtiah ngendhem kanepson. Sadurunge digreneng, Mudhakir ndisiki mojar. "Lho, kowe kudune lak ngucap syukur to, Dik. Kesenenganku mung main catur. Coba yen hobiku kaya Kang Kamit, bisa entek omah, entek alas, bojo lan anak-anake kapiran." Ujare Mudhakir nyenggol kangange dhewe kang hobine madon. "Aku ora nglarang, Mas. Nanging mbok angon wektu, sithik eding. Nek wis ketemu mungsuh kok njur lali sakkabehe. Wegah nindakake pakaryan liyane." Wangsulane Kamtiah atos. "Kaya Dik mangan setu wingi. Dumeh esuke prei, Sekak wiwit jam 8 sore kok jam 3 parak esuk lagi bubar. Rumangsa sampeyan wingi kae aku turu nglintek po." Mudhakir ora bisa selak. Nglenggono yen tumindake ora bener. Rumangsa egois mburu senenge dhewe. Ngerti bojone kepojok, Kamtiah kaya entuk kalodhangan kanggo nyuntak unek-uneke ati. Mojar akeh-akeh grontol wutah. "Sampeyan seneng njinglengi lan ngelus-elus jaran, mentri, patih, beteng. Lah aku turu ijen kademen. Aku ya butuh mbok elus-elus, Mas." Kamtiah blak kotang mumpung omah sepi. Wis, aja kedawa-dawa. Ora becik dirungu tangga. Aku nglenggono luput, sepurane wae. Perkara sing siji kuwi tenin tak ijoli engko bengi. Apa saiki wae pumpung bocah-bocah ora nang omah. Ujare Mudhakir karo glendotan. Krungu tembunge Mudhakir sing keri dhewe, atine Kamsiah lilih, tensine mudhun. Raine kang sakawit besengut malih dadi sumringah. "Awas yen nganti ora," ucape Kamtiah karo nyiwel gemes lengene Mudhakir.
Saplok manggon ing Dalsari 5 taun kepungkur, Mudakir nggawa owah-owahan positif mungguing warga kono. Merga kupiyane mau, saiki akeh warga Galsari kang seneng main catur. Wayah bengi sakmangsa ana lek-lekan tirakatan, embuh iku selapanan bayi apa dene wong kesiprahan, ana pirang-pirang pasang kang padha main catur. Wingi-wingi kanthi alesan kanggo cagak lek. Wong-wong padha mbanting kertu nganggo totohan dhuwit kang ateges main judi. Mudakir seneng olahraga catur populer ing masyarakat. Mung wae karana ora latihan rutin, anggone main catur ya mung kanggo ngisi wektu tinimbang nganggur. Tundone asile ya ora maksimal. Bisa diunekake mung bisa-bisanan, ora ana sing anja. Beda karo Mudakir kang sejatine anggone baut main catur ya mung karana bakat alam. Ora ana sing ngajari, nanging dheweke mono seneng sanja mrana-mrana, golek tanding sing luwih pinter. Mula ora aneh yen ing wektu iki ing dusun Galsari mono Mudakir mujudake pemain catur kang pengpengan. Warga kono menawa tanding musuh Mudakir mesti akeh kalahe. Ora sengaja esuk iku Mudakir kepethuk Satmo, kancane siji desa ing ruang tunggu puskesmas Galsari. Mudakir ngeterake bojone kang wis 2 dina iki lara adem panas, sirahe mumet lan ora doyan mangan. Dene Satmo lan bojone mriksakake anake umur 5 taun kang lara diare. Mas, aku entuk info. Kantor Dinas Pemuda dan Olahraga Kabupaten ing pengetan Hari Olahraga Nasional arep nganakake lomba catur. Bebungahe gede lho. Tropi lan duit pembinaan rada lumayan. Ujare Satmo mbukani omong-omongan. Aku ya wis dikandani Pak Iskandar, pegawai kecamatan kidul omahku. Malah aku go wis daftar. Wangsulane Mudakir. Yen ngono, sesuk awake dhewe bakal ketemu. Ujare Satmo seneng. Mudakir apa dene Satmo pancen pemain catur pengpengan. Ing maneka lomba catur tataran desa tumekane kecamatan, kerep-kerepe ya wong loro kuwi sing dadi juara. Menawa Mudakir juara 1, Satmo juara 2. Lan suwalike, yen Satmo juara 1, Mudakir runner up. Mula ora aneh yen kalangan pandemen catur ing Kukuban kono padha nyebut Mudakir lan Satmo kadidene srengenge kembar. Mas, piye yen awake dhewe wong loro latihan bareng sing mempeng? Perkara sesuk sing dadi juara sampeyan apa aku ora masalah. Pangajake Satmo. Apik kuwi, aku setuju. Sing penting menang ora umuk, kalah ora ngamuk. Rasah nyindir supporter bal-balan. Lah nek supportere awake dhewe lak ora ngono kuwi. Tandese Satmo. Njur arep sok kapan kita wiwiti? Penake ning omahku bae. Pangantange Mudakir. Jok kesuwen, sesuk bengi piye? Saute Satmo. Wong loro jago main catur kuwi sarujuk. Sore mulih nyambut gawe, Mudakir nggawa gawan brengkut diwadahi tas kresek. Didudal dening Kamtiah, pranyata isine gula pasir, kopi bungkus, gedang goreng, lan triping telo sak kantong plastik. Engko bengi Dik Satmo kancaku sing kepethuk ning puskesmas wingi kae arep dolan mrene.
Ujare Mudakir. Sekak. Kamtiah nyaut cekak. Ketara jroning atine kurang sarujuk. Lambene meleruk. Saperlu latihan ngadepi lomba catur sok sasi ngarep ning kantor dinas pemuda dan olahraga kabupaten, Dik. Mudakir aweh pangertan. Lomba catur ning ndi wae terserah, nanging sesuk sampeyan lak kerja. Apa ora iso golek dina malem prei? Nanging, Dik, lomba sesuk kuwi hadiahe gedhe lho. Sponsori wae saka pirang-pirang perusahaan kaloka. Ukara sing pungkasan iku njalari ana owah-owahan mungguing raine Kamtiah. Sakpletik ana pengarep-arep bojone bakal menang. Mbuh juara 1, juara 2, utawa paling apes juara 3. Ya wis, aku melu ndedonga, muga-muga sampeyan sukses dadi juara. Mung welingku gandeng ora malem prei, jam 11 mengko kudu bubar. Welinge Kamtiah tandes. Mudakir mono senajan dudu tipe suami takut istri, ewa semono dheweke ngregani marang bojo. Welinge bojone diestokake. Latihan ing wengi iku dipungkasi jam 11 kurang 5 menit. Senajan yen nuruti karep, janjane yo isih kurang suwe. Sok malam minggu mrene meneh lho, Dik. Wektune umber, esuke ora ngantor. Kandhane Mudakir nalika nguntapake baline Satmo. 4 dina candhake, dina Setu. Mudakir turune nglempuk. Pamrihe kanggo jaga-jaga bengine. Amprih kuat melek tekan jam pira wae kanggo latihan kelawan Satmo. Apa abamu tak ladeni? Jaluk pirang set tak turuti. Mumpung mbok Nyai ora ning omah. Ujare Mudakir seneng nalika Satmo teka ing wengi malem minggu iku. Pancen awane Kamtiah lan anake 3 lunga menyang Karanganyar. Tilik adine ragil kang seminggu kepungkur bayen. Rencanane arep nginep sewengi. Tir pindho irenge, sir padha karepe. Ngono unen-unen kang trep kanggo Mudakir lan Satmo. Klop. Kekarone pindho tumbu oleh tutup. Ora kakean basa-basi, agahan ngegarake kotak sekak. Pion-pion nuli ditata ing sak dhuwure. Mudakir lan Satmo wiwit katrem. Jinglengi pion-pion catur ing ngarepe padha dene konsentrasi. Pikirane mung tumuju ning pion catur. Aja nganti salah jangkah. Kudu wasis ngatur siasat amprih pion ratu lawan tandinge ke pojok. Ora bisa mlaku mrono, mlaku mrene, kang ateges sekak mat. Yen wis kadung katrem sekak, paribasane ana gunung jeblug, ana mercon mbledhos ing sandinge ora dipaelu. Ora krasa ngerti-ngerti jam tembok ing ruang ngarep nuduhake angka 2 kliwat sithik. Dumadakan keprungu swara kenthongan dituthuk kanthi wirama titir. Iku minangka tenger ana warga kemalingan. Ora suwe keprungu swara bengok-bengok. Maling, maling, maling. Kesusul ana uwong dodok-dodok lawang ngarep omahe Mudakir. Lho, Mas Dakir gene ki isih melek. Ora ngerti po iki mau. Pak De Sarbe weruh ana glibete uwong metu saka omah kene liwat lawang pawon. Mbok kono disetitikake. Ucape Harjinu sing wengi iku kejibah tugas rondo. Cengkalek. Mudakir agahan njrantal memburi. Tekan mburi weruh lawang butulang pawon wis bukaan.
Katone dibuka kanthi peksan, dijugil nganggo linggis. Sawise nutup maneh lawang kuwi, Mudakir mlangkah nuju kamare. Gandrik, Mudakir jegret. Kamare mosak-masik. Cetha yen diosak-asik wong. Luwih kaget maneh nalika ndudut laci lemari ing sakngisore tumpukan lempitan klambi. Lacine kothong. Ateges atakan dhuwit kertas kang diwadahi amplop werna soklat gunggunge 20 yuta amblas. Kamangka dhuwit semono mau anggone nyilih ing koperasi kantor 3 dina kepungkur. Arep kanggo tambah modal anggone Kamtiah buka warung kuliner. Ora mung kuwi, sawetara mas-masan wujud gelang lan kalung duweke Kamtiah ing laci katut digondol. Mudakir deleg-deleg, awake lemes kaya dilolosi otot bayune. Saking katreme main catur, ora krasa omahe dileboni Durjana. Kamare diobok-obok. Mudakir ora bisa mbayangake kaya ngapa nesune Kamtiah yen nyumurupi kanyatan mau.